Ghairihi tegese liyane Allah litakyinakum krana nulungi apa aliha ing sira kabeh ing kuntum lamun ana sira kabeh ana iku sadikin wong kang padha bener-bener kabeh bi anna Muhammadan ing dalam satemene Kanjeng Nabi Muhammad iku qalahu ndawuhake sapa Muhammad ing Quran min indi nafsihi saking ngersane awak dhewe ne Muhammad. Fa'alu mongko padha nglanggawe fa'alu mongko padha gawe sapa sira kabeh Al-Qur'an ing Qur'an. Fa innakum mongko satemene sira kabeh iku Arabiyuna wong padha wong bangsa Arab. Usaha kang padha fasih. Usaha kang padha fasih mitlahu padane Kanjeng Nabi Muhammad. Walamma ajazulan narikane padha apes sapa kufar. Ari kalane padha apes sapa kufar andalika saking gawe sak surat. Andalika saking gawe sak surat wae. Kala mengko dawuh sapa Allah taala. Fa ilan taf'alu wa lan taf'alu fatakun narul lati waquduhan nas wal hijarah uiddat lil kafirin. Fa ilan taf'alu mengko lamun ora padha gawe sapa sira kabeh ma ing perkara dukira kang den sebut apa ma ora ing ora gawe li azikum krana apes sira kabeh walan taf'alu lan ora bakal bisa padha gawe sapa sira kabeh zalika ing mengkono Al-Qur'an abadan ing dalem sak lawase liduhur ijazihi krana jelase oleh apes utawa oleh ngapesake Al-Qur'an. Iku itiradun jumlah itirad minggu nek ora iso nekake mendingan fataku padha wedya sapa sira kabeh bil imani kelawan nglakoni iman billahi kelawan Gusti Allah wa annahu lan satemene kelakuan iku laisa ora ana Al-Qur'an ora ana iku min kalamil basyarin saking pengomongane menungso. Odo wedi annaro ing neraka alatiyonar wakuduha utawi urup benar iku anasu menungso al-kufaru kang padha kafir wal hijaratu lan pira-pira watu kaasnamihim kaya pira-pira berhalane kufar minha saking hijaroh yakni ngersakake sapa Allah anaha satemene nariku mafrutul hararati kang banget panase tetap didukang ngurupake apa nar bima kelawan perkara dikira kang den sebut apa mae manungsa wala kanari dunya lan ora kaya geni dunya tetap didukang ngurupake apa geni dunya bil kan ngurup apa geni dunya bil khatobi kelawan kayu garing wa nahwihi lan badane hatta uiddat kang den cawisake apa nar huyiat tegese den cawisake apa lil akafirina maring pira-pira wong kafir yu'adzibuna tegese bakal den siksa sapa kafir biya kelawan nar utawi uiddat lil kafirin iku jumlatun jumlah musta'nifatun kang den gawe kawitane kalimah au halun utawi dadi hal lazimatun kang tetep Allah nuturake pira-pira wong sing munafik kata-katane karo perbuatane ra tau padha bentuk perlakuane kalian hatine mboten nate sami lisane muni iman tapi batine ngorohake Miru Gusti Allah dawuh ya ayuhan nasu budu rabbakumul ladzi khalaqakum
wong-wong menungso sing dawuh Gusti Allah menungso bola sing rumangsa menungso iku dikitopi kelawan dawuh nek sing ora rumangsa menungso ya ora sah ngrungokake karo dawuh Al-Qur'an. Berarti nek sing karo Al-Qur'an iku seneng ngrungokake iku berarti menungso. Nek ora seneng ngrungokake ya ora patek menungso. Yo ana lho wong ki krungu nyanyian karo krungu Quran iki milih krungu nyanyian. Krungu Quran mah ngomong ya ini diharus. Mandang ya ono stel yen ing tawang ana lintang dengkluk-dengkluk ini. Gusti Allah dawuhe menungso kowe padha nyembah nyuwijekno maring pangeranmu alladzi khalaqakum yaiku zat sing wis ndadekke kowe kabeh sing ndadekke maune ora ana contone blas. Maksudnya ora ana contone blas, ora ana sing padha blas. Montor iso padha-padha kadang, padha-padha apa iki Jupiter iso iki mek kae padha taune padha kadang pemetune padha. Tapi menungso iso lahir sak ceprolan wae, maksudnya sak waktu kembar wae tetep ora padha. Apa meneh sing beda, tambah beda. Oh menungso ewan dadekno siji ketoke meh padha tapi ora padha. Kae rupane kok meh padha kae, tapi meh ora iso padha. Kadang irunge padha tapi kupinge ora, siji cepiping siji cilik. Nek jane rene padha. Mula sak ngalam donya iku ora ana sing padha titahe Gusti Allah. Lha iku termasuk mamin ayatihi ayati Gusti Allah. Wa khalaqal ladina min qablikum la'allakum tattaqun. Lan Gusti Allah ya sing dadekake wong-wong sadurungmu kabeh supaya sira kabeh padha wedi karo Gusti Allah. Wedi apa? Karo siksane Gusti Allah. Ya Gusti Allah wis ndadekake langit, wis ndadekake bumi kanggo slemek urip. Sing bumi anteng mbok panggoni. Seandainya bumi ora anteng kaya ora antenge jaran iki bubrah kabeh. Wong gawe omah ambruk. Lan Gusti Allah sing wis nurunake banyu langit kanggo nyiram bumi sehingga ngetokake buah-buahan, ngetokke tetupulan sapanunggalane dadi rezeki kanggo menungso kabeh kanggo pakan gegermetane. Mula bala taj'alu lillahi andada, aja sira dadekake utawa gawe pepadan yang Gusti Allah sebab ora ana sing madani. Mula sing gawe contoh karo Gusti Allah kedadeane menungso sampai hari ini belum ditemukan sing iso gawe menungso. Apa aku mbembokku rumangsamu Pak mbembokmu sing gawe tutulan tok. Wong nek gawe kan langsung dadi bentuk karo gawe ngene terus dintonto dadi. Ora Pak mbokne sing gawe ya liasin. Gusti Allah sing gawe langit karo bumi mula sampai sekarang pun urung ana sing membuktikan sehingga membantah nek berarti aku ya iso dianggap Gusti Allah wong sing gawe bumi karo langit endi ra ono, hanya Allah Ta'ala. Mula njer Kanjeng Nabi Ibrahim ling diwarai dening Gusti Allah, inni wajjahtu wajhiya lilladzi fataras samawati wal ard. Karena ra ono liyane nek muni fatara dampar meja ya akeh tunggale ku malah repot. Mula Al-Qur'an ini menawi kula jenengan iku gelem memperdalam ngangen-angen sing tenanan
Gak ono sing gak masuk akal ora. Masuk akal. Dan siapapun kalau mau memahami bisa paham. Karena memang Al-Qur'an diturunake supaya dipaham. Nah awake dhewe jero pati paham ya pancen nasib. Mula wong kafir pun bisa paham karo Al-Qur'an. Mula nek Ahok kok menerangke Al-Qur'an ya coba bantah. Karena juga diperkenankan orang-orang lain non muslim itu paham Al-Qur'an. Dan memang kalau memahami tenanan mesti engkau bakal balik karena kebenaran adalah dalam Al-Qur'an. Kalau memang memahami secara betul dan meresapi, menikmati, karena Quran itu unzila hudal linnas untuk dadi pitutur. Nah ketika non muslim kok mau mendalami secara tenanan, pasti iman. Pasti iman. Karena orang eno sing iso bantah keterangane Al-Qur'an. Mula cara nabi-nabi biyen niku kan hujai tetap menang karena masuk akal. Nggon surat Buri diterangake ketika Nabi Ibrahim ngecek karo Bani kaume Bani Israel karo kaume Fir'aun. Karena Fir'aun menganggap dirinya Tuhan, menganggap dirinya adalah yang kuasa. Fir'aun jaluk disembah, kudu disembah karena sebetulnya sing Al-Jabbar, Al-Qahar ya Fir'aun. Sing mempunyai kewenangan dunia ya Fir'aun, munggah Fir'aun mula kudu kon nyembah Fir'aun. Nek nyembah Fir'aun dipateni. Nah terus Gusti Allah gawe utusan Kanjeng Nabi Musa untuk memberikan peringatan idnadahu rabbahu bil wadil muqaddasi tuha idhab ila fir'auna innahu tagha fakul halaka an tazakka wa ahdiyaka ila rabbika fahtahsa fa'arahul ayatal kubra ning fakazzaba wa aso summa adbaro yas'a. Tapi Fir'aun tetep kazzaba wa aso, ora gelem percaya dan durhaka. Tapi dibalik itu bagi orang yang mendengarkan hujah Nabi Musa alaihissalam secara hati nurani, apa iku langsung dadi iman. Mula seketika iku penggawa-penggawane Fir'aun pirang-pirang ketika Nabi Musa menerangkan ayat-ayat saka Gusti Allah dalam kitab Zaburi, tapi orang wani ngetoki karena mesti dibunuh karo Fir'aun. Tapi sing iman secara disimpen kata sehingga nonggon surat Yasin niku nggih disebut wajah amil aqsal madinati rajuli yas'a. Iku iman sebetulnya setelah mengerti keterangane karo Nabi Musa iman. Tapi nggak mau ngetok ke akhirnya wong iku lunga neng gunung Aqsal Madinah iku maksudnya jauh dari kota karena nggak kepingin ngantek imane konangan karena nyembah Fir'aun pateni.